TPS di kompor urus. Ngomongnya sih cedak tau kan. Terakhirmu aku. Aku ya lali nih di adu budek ya lali. Ya orang tadi ketumi gue pilihanmu. Terus saya kan dari itu. Orang saya rambut kalau kromo. Kenyataannya ini perempuan tanggung jawab kok. Lebihnya tuh kok malah sampai kamu sangat anak-anak kok. Lah iya. Ya tanggung jawabnya perempuan di alasamu kayak wangi bagus. Kono dipangan bagusnya kono. Wong ini lem mikir kinon sewu loh sampean di kakangku. Ini lem mikir ini nganggur malar sing cetek. Cetek itu? Cenong apa aku boleh wong bagus. Ini gue memperbaiki keturunan. Nyatane tiru nama apa kok? Apa? Anek tiru kromo apa? Nah, kayak campuran kromo karo kue jadi rupanya simpang siur karuan. Kenapa piye-piye aduh kiloro iki? Kok lingkui ini loh tanganku? Tangan api-api kok yang tangan petah jadi limo kok. Kau menek pandemi ya. Orang orang nanggap topra, orang orang bagulah. Bongkong. Kau ingin nyatanya ngomong. Tanggapan gratis kaya gatal. Ya mergok gue sih alih untuk kromo kuwi. Ya orang ya. Bok gue ini mau nih di sini. Arba gue ini pesek nih. Nek caranya kembang si Mekar. Boleh bojo iki menteri. Ngono. Menteri sekap dadi matine mek dipangan jaran. Aku iki ndek ben wis bapak itu wae kaya ngene kae iki ya diiri-iri Mas Wali wae aku ya ora gelem. Sopo? Mas Wali. Lah ngomong iki kelincipen lho kuwi. Kelincipen piye? Wali kelas ngono maksudmu. Ayo Mas Wali sing duwe kutho kene. Sopo? Mas Gibran. Ya ampun. Ya ampun. Kowe iki dadi gandel mobil dhewe ora iso mandeg. Kan kok bablas ngono wae. Lah kowe men sirik ta? Ora sirik. Ayo beda levele. Ya levele kok piye? Kok ngalah malah iso ngangkatke derajatku kok padahal kepiye to? Aku nek menyuci-nyuci iso. Asah-asah beliau ngepek kowe. Banget ah. Bagi kamu anugerah, ning bagi beliau musibah gitu ra. Kok tanganmu kaya COVID-19 ngono kok. Lah koyo wong iki tarane nganggo carane dhewe-dhewe. Kok njur pikiranmu sing ora-ora. Penjongko itu disjangkah nih jangka ini disesuaikan karo kemampuan nih. Wah, bojomu emang jelungap kaya tulup di kedek. Aning kapan-kapan emang askah dokter semua lo. Ambo kaya dijual ini mah aku ya orang itu kok piye tuh kan. Dengar gelem karo kue sopo. Wong karo kue kaya ngebeci utelung botol kaya gelayar-gelayar. Masamu iki men durung bae aku nek gelem dandan tenan ayu aku kan. Piye? Nek dandan. Ngono ta aku sisih ketok ayu. Ketok ayu. Lek delok saka tawang mangu kono ketok ayu. Dadi sing ketok mek bokong trek ngono yo. Ambo yo kretek-kretek usaha opo to opo. Wis. Opo usahane? Ana wesi-wesi nang ndi ae tak kumpulke. Kerdus-kerduse wong-wong kuwi tak jukuki. Tak dol aku nang rosokan. Rumangsamu. Lah sing mbok pangan kuwi apa? Aku dadi mangan wesi bareng. Lah iya. Kok dapokku dadi robot ngono. Tujune aku
saiki iki nek gelem obah iki mesti mamah. Gelem mingset mesti geget. Contone saiki sing dodol sego liwet kuwi ngerti ora kowe? Nek wong luar iki ngertine, wong manca kono gawe infus water. Apa infus water? Banyu putih dikei jeruk. Jenis regane larang. Mongko nek neng kene banyu putih kek jeruk kuwi mek nggo kobokan nggo wiso. Nek kei label infus water larang. Pokoke apa-apa nek nganggo tembung bahasa Inggris larang. Padane saiki circle tofu bread surprise. Tahu bulat digoreng dadakan. Nek gelem usaha ngono kuwi. Oh. Maju ya kan. Maju nek kowe 500 nek nganggo circle tofu bread surprise. Apa chicken soup quarter deficit. Apa sop ayam Pak Min. Parah. Dadi opo-opo yang mesti dibeli kuwi ya? Saiki kowe banyu putih iki piro mingat? Nek nang nggone hek iki ora bayar. Ning mek ditulisi apa water with water regane lara. Pokoke nganggo bahasa Inggris. Anggone sesuk aku tak dodol ya, Kang. Sip. Ya, besok aku digaweke anu, nggon sing apik ngono. Wis aku dodol kok. Dodol nang bahasa Inggris. Heeh. Ketres. Ketres kok. Ketres kok. Nasi kucing. Apa yang gue kue ayam rice mana malah apa? Kue kucing gue jadi saya kucing. Ura popo, yang penting usaha. Yo, naik kue segelem usaha. Sip, please don't eat rice. Rice yo gue mau kayak rice berarti rice sego. Don't transparan. Jangan bening. Ning ngepiye situasi koyo ngene aku wis ngejak kanca-kanca dodol Mas. Kuwi, nek ya nyatane ora iso, malah apa modale wingi iki entek kabeh. Lah, ora duwe jiwa entrepreneur sing tepat tok. Kok wis tak tata sing tenanan lho kuwi. Perhitungan iki gampang, carane blonjo. Carane blonjo, tuku beras iki aja langsung tuku. Lah kepiye kok? Kan bakal beras kurang-kurang. Tak konse, iki beras napa nggih? Jambu, C4, kalau jujur ini jurah kaniri ini boleh kantong kok sidik? Kok sidik, kok itu 15 bakul, kok 1 kilo orang muda loh sip, jurah ini artiku lengok orang sah, jurah tuku gue teko, gak boleh ndak ngomong-ngomong bakulnya, edah-edahnya ndaknya tiba-tiba gak lengok, terpok terus? Ya dicupuk aja diperes 500 nang omah. Aku iki ngono-ngono kurang canggih kan. Aku iki wis ajar. Apa? Buat lombok iki rada tata ngono lho. Enggak bisa aku rada ndodok ngono to aku mbok jare. Apa ora tak ngene iki kan rada tak klombroke ngono kan. Aku linggo ngono to sing kene nggowo tas. Mikir gane pinten nggih aku yo ngono karo ngene-ngene iki tak tutupi tasku. Aku karo mlebokke ngono to. Lah kok dilokke karo bakule. Sampean iki aja resik-resik napa jengkuku napa jeng nyolong ngene ngono kok ngangan ora iso tanganku iki wah iki sing penting SDM sumber daya manusia kaya tekniku mau apik njur arep menarik pembeli iwak iki aja tuku atuh golek balungan sih balungan pamane balungan ayam ngono ayam kena kuwi diobo. Ambune tekan ngendi-endi. Ngertine mesti masak iwak. Ki kuwi ngirit ning hasil. Pan ning ora, Kang. Kaya ngono ki ya ora bener, kok ndak malah aku repot
kok dadi urusan koyo ngono kuwi. Sing penting ki malah kaya sampean barang ki nyewangi aku. Aku ki tak rewangi burung mbai. Wes, burung apa-apa wingi ngunduh kambel wis tak lakoni. Coba sampean ki malah mung meneng wae nek dipikir. Lho. Rumangsamu. Ame mau ora ngerti. Aku ki low profile. Apa? Pemborong e padake. Borong apa? Ya ora mesti nek rambutan ya borong rambutan ngono karo kan kudu nggon proper tep pemborong. Lah disembur tak kandhani muni aja entuk kromo dume bagus. Ngintil ora urung rekoso. Wong iki kudu nganggo perhitungan sing diitung tepat nek kadang-kadang meleset. Ku tanggo perhitungan. Kan sampean kok jenengane aku terus sing barang wis kebal. Lah sing kan dibuk kowe kok. Lah iya ning aku ya kelompok-kelompok ya pilihan. Ora sang guyu. Ora guyu ki nangis ya. Oh nangis aku. Aku ki nangis karo guyu kok ora ono bedane elek kabeh. Sesek aku malah anger teramu ngadepi aku kuwi ngono kuwi asam lambungku munggah iki gimana. Kau saya sampai angin mengenai ngono sabun dino mengelak-elak bujuku, aku. Aku orang elak-elak bujuku. Jauh, kau ngono kok. Kau ngono kok orang itu nangis, kau ngono mengelak-elak bujuknya. Malah apik ngono. Saya ngomong ini. Awakmu dibrom wae. Eh? Awaknya dibrom. Dibrom itu ngono. Putih. Terus? Neng perapatan. Aku nyerang ini. Ah, kenan. Wah, wis kuwi. Malah entuk dit. Kok sing bonafit ngono lho kowe iki, Mas? Sampeyan biyen ki ora sarujuk aku karo mbokne mbok yo biyen-biyen kok kang rasa iki. Ya aku biyen ya ora setuju ta, kan. Dan iki sampeyan ya mengistoni aku kok. Mengistoni ning ora urun. Ya pancen uripe awake dhewe kaya ngene iki. Kudu kon piye, Kang? Aku golek gawean ya ora iso. Kahanane kaya ngene. Aku ya urung ndono nek aku urung nyambut gawe, Kang. Iki ya caramu ora ngono kuwi. Isin-isin ke. Sopo? Sampeyan kuwi aku upama iso golek kakang sing apik, ono golek kakang iki. Mbok dijolke wae kakang iki. Jolke dijolke ora ndek tombo kowe engko nek sing keluaran 2019 itu udah larang kayak gini kenal pot TV racing. Ngomong orang. Oh, oh, kok payu po? Ora payu kok. Wedi, pengen ane seneng karo cawe tok cepet wedi nek raine remuk kok. Aku ki le urung di bojo ki mergo merhatiin ka adikku, bojomu. Apik. Nek aku di bojo, sapa? Sing arep ngewangi ruwet rentengmu sapa? Sampan ki ngewangi bapakku. Lho. Garap tegale tanggane. Terus itu duit? Itu apa tak kayak ngekok gue bojoku pun? Ya orang tiga sekitar orang bisa menamangan malu aku kok jadi akhirnya ngerti. Nah iya sampe gak kok dunia urun no? Lah iya. Lah terus urunin di? Lah dulu kok. Bukan tidak loh, tapi belum. Ya kapan? Bisa nanti gue. Lah jadi gak rasa wae sopo-sopo. Oh. Itu apa? Itu dan di canggung itu apa? Tunggu kesenanganmu dewe. Oh, oh. Ngono kok mikir ke sedulur wedok ini ada kekurangannya dek ya? Saya itu rasa nudur kan aku kurang terus ya kakak mulanya rata-rata imen sinau prihatin urutmu yang kurang terus curah prihatin yang perih banget misalnya gak mulanya, uang itu kudu melalui tahapan-tahapan kaya ngono kuwi. Uang orang ngono terus langsung uripe kepenak yo prihatin ngene iki dhisik mulane ngene to se sampean ki yo sing iso napake dadi wong aman.
ini wis ngono. Aku kuwi kurang piye karo? Kurang ajar nek kowe iki. Wong kaya ngono kok kowe ya polu. Oh, omongan tuh kaya kowe ora duwe pawitan raya apik. Wong kismu ya menarik, jejegmu ya apik. Dulur-dulurmu tuh ya kondang-kondang. Sopo wong urung mung dhewe ora berkah karo berkah liyane. Wae lah kok mung urung ngerti wae, Kang. Aja kok sampeyan ngene ora tak ewangi. Jarang nganti tuwa senang ngene iki lho, Kang. Kok iso? Lah iya. Cukup ngaku sing sampeyan iki sing bulan bedina ya aku. Senengane kok ngelek-elek. Cek to. Kowe iki mendem mangan kerupuk kok piye to? Kok kan kerupuk meneh mabur. Wong karang sing jenenge krama kuwi wonge lumuh. Kono, kowe melu jadi TKI. Apa wis jaminan nek nyang kono iki mesti rekos penak uripe. Ya mbok ora ngerti kok takon. Ani nek kowe ora nyoba, kabeh iki nek tanpa dicoba, dilakoni. Mek bola-bali arep nyambut gawe ora sida, duwe kekarepan iki ora sida. Kowe kena diarani mati sak durunge lair. Layu sebelum berkembang. Aku ngerti, Kak. Ah, ngerti ra ngakoni ngerti omonganmu tok. Wis gedang wong pakel omahe gampang lakoni angel yo. Kowe iki mung dina-dina nyengeni aku. Aku kok ngene sapa? Kok ngene wali kota yo ra wani. Kok ngamu. Wis ta sae sing penting iki sampeyan iki. Saya kono gak ngusai kolas kono, dipesae. Kae ngusai kono ngusai. Lah kok ya masamu ngundang bojoku sae kene kok wis sirik. Kowe ora ngerti kan bisa aku ya sindan dadi kerodo eling iki. Sopo? Aku. Sae. Sindet. Sae. Sae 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 dadose. Ya ya. Sinden kowe dalangi iso langsung setruk. Aku kan namanya udaran. Melu apa? Kalau wis direwangi rekoso. Ayo. Anakmu jambul nyambi. Dolan. Ket mau isuk banget. Kok urung mulih ya ini aku kangen ya jambul. Nek dolan diawasi engko. Mek delok game wae kuwi ora sampe. Panganan patang dino. Wingi aku ya dikeki panganan e, Kang. Sesuk aku golekno ya.
Iya, resi. Tenang. Bapakmu tak cekatane. Meneng wae. Engko nek bapakmu macam-macam tak ciake dhewe ning kene. Piye? Aku nyolong kahanan. Hah? Sing nek karo Bu. Kok ah? Terus kowe iki mau arep diajar? Sok nyolong Pak Arti nyolong ki ora apik ya Mbak. Lu wong awake dhewe nyuweh ora apa-apa. Aja Pak Arti padhemu koyo ngono kuwi. Lah jare-jare nek ana gedhe kok. Iya ra. Kowe nek gawe berita buat ki apa lho. Aku gak berita buat. Aku ngerti ora ngajari anakmu lho. Lah sapa ngerti, Dik? Aku sapa ngerti. Omong ki sing pasti. Zaman saiki ki angel. Iki ana kanan. Jumlah ini mau nyebut 6, kenapa masalah hukum? Jurnal gue ngajar anakku kita gagah lho kok. Kita jagoan, menangan lho. Gue suwi-awi yang karo anakmu, kita tungsuri piye perkara ini. Apa jumlahnya gawe kok beda? Rob, belum ngap, jauh kok gue. Iki sing jenenge kahanan kaya ini mengakibat. Ini ada sebabnya. Sebabnya apa? Ana geni mesti ana kukuse. Ana kukus ana geni. Nek aku ora ngajari, ora masalah aku ngajari. Ning anakmu kerep ngleh ora? Ayo, anakmu kerep ngleh ora? Nek anakmu ngleh iki sing salah anakmu mau gerangane. Hah? Bocah ora ngerti dosa. Ning wetenge luwe sing jenenge wong kepepet ora ngerti apa wae dilakoni. Kupung jamin sikile dikandani kowe nyukupi rampung perkarane. Kowe iso nyukupi uripmu apa? Iso nyukupi anakmu apa? Endi tanggung jawabmu dadi bapak? Aja mung iso manak ning ora iso anak. Nek kowe mung butuh ngantemi anakmu tok pateni mati. Bocah rumi sapa-apa ya kan. Rumah isane sak kepancur ngantem kaya ngono bocah ayo mesake to. Aku ki lek ngandut ki malah sanang sasi sanang dina. Sanang sasi sanang dina ku berarti sak tahun. Ayo sanang dina ki 3 sasi nek kene karo 3 sasi. Kenal yo kok kan wong wis do meneng rumah sakit ae buka 30 ra lahir yo ae buka 30 ora lahir aku takon dokter ini ku lo lahir buka pinten nek pun buka 600 kagene terus piye lah tanggung jawab piye anak dilahirke iki gitu dididik ya. Nek kowe nyukupi tak kira anakmu ora nyol. Apa meneh sing dicolong ning kacang. Nek aku dadi kowe tak beset raiku. Ning yo tak jahit meneh. Yo piye? Nek Kakang Kerto kandha ngono dadi greget atiku pengen golek gawean. Ya senajan telat ning ora apa-apa timbang ora tunda. Malah para aku nyuwun pamit, aku tak golek. Aja mati sik, aja mati sik. Golek gawean nang pamit, aku pamit mati ngono ora. Aja mati sik. Aku njaluk pamit, aku tak golek pangan sak bisa-bisa. Yen aku wis kecukupan aku bakal ngopeni kowe karo anak jambu. Ini tenang. Ning ngene ya nek sampean besok golek gaweane kono sampean wis kepenak sampean entuk pekerjaan kok kan aja lali karo aku mana ta ya Pak. Bul. Aku ra nem bapak ya. Ya bapak jangan pamit. Aku tak golek gawean. Golek bapak wis kepenak. Kepenak uripe bapak kowe karo mbokmu. Tak bukti bareng ya, Bu. Kan, gua nek sisa dimeneke. Aku bae.
Supaya ora perlu uang, kowe ndelik ning omah ngene iki lho. Aku njaluk pamit ya. Ya, hati-hati ya. Apa karo aku ya, Kang? Ya, mesti. Mesti. Ya, ono jambul. Pamit ya, pamit jambul ya. Napasmu asat riwemu pun kakang nedya miterang marang siadi sak praptamu ana ing kadipaten Wanara boyo winantu karaharjan jelas sedaya menika awit pangestu panjenengan kasunyatanipun suwan kula kalis sing rubeda kudu sakrencana boten wonten alangan sawiji menapa ingkang sinandhang dening kasto boten katalumpet ingkang rai ngaturaken pangapunten dipun njuk yo Dimas sira ngaturake bukti wis tak tampa mung pangestune pun kakang pampanono iki sanget anggen kula mundi saengga dados jejimat kula pati terus pun di rasane ayem sause nampani praktane adikku Yai Kastowo kula sira kabeh prayogakno dhisik mistaken Dimas Kastowo tau dalu ora kaya-kaya rasane pun kakang kebak kabahagiaan nampani praptamu ana ing kabupaten ing Wanara saknyatane wis watara lama siadi ora sowan ana ngarsaning pun kakang mongko ing antaraning karang mojo ya papan dunge siadi lan kadipaten Wanara pirak ya ora adoh banget ning kok katemben dina iki siadi prapta ning ya ora dadi apa nadyan tara suwe bakune siadi wis bisa nambah rasa kurang Abunten, kakang Dimati,
kasunyatanipun kathah pedamelan ingkang kula lakoni ing Karangreja. Kasunyatane najan kados pundi kula menika pangeran. Kula menika ing diketahui dipriksa kados pundi to kahanane para kawula ingkang mapan ing kadipaten ing panjenengan lenggah menika. Pramila saking menika kula menika jejering rayi sentana dalem kedah ngetingalaken kewajiban kula dumateng para kawula ingkang mapan ing kono menika. Ya ya. Bener apa kang dadi ature Siadi? Niki pancen becik banget. Upayane Siadi anggon nyuruh marang gedening kadipaten ing kono. Lampun kakang golela ake manuk donrimu marang Siadi kang sak suwene iki tansah ngembani pun kakang anggon kumandhe dani kadipaten ing kono. Mung siji kang dirembug ya yo ramai itu amarga rasa kakangku aku seneng lan Siadi uga sak mestine tan prabinto lan pun kakang. Mung mbok menawa pancen ana wigati sawiji kang kepengin mbok andharake marang aku moro kaki pun kakang mung bakal nganglungake jonggo lan nilingake karma. Iye estripun suwan kula menika pancen wonten bab ingkang wigati. Ingkang bareng kedah kula andharaken wonten ngersa panjenengan. Bab wigati niki kok ora kaya adat saben. Banjur wigati apa? Malah kepara dapur kapasang yogya. Wonten ing wana pura menika nembe ngawontenaken parapatan malah menika saged dipun sekseni dening nayakaning raja. Bab wigati kula iki padha kula andharaken ing ngarsa panjenengan. Oh ngono. Nggih. Mekaten lha. Estunipun jan-janipun bapak menika gadah putra lan nggih namung cacah kalih. Bener. Panjenengan saha kula? Kula ingkang wuragil. Pamila kula menika tansah legawa. Menawi panjenengan kakang adipati menika dipun wini sudha minangka adipati nglintir kawibawanipun bapak sawargi. Kula legawa. Naik. Menawi to wonten setunggal ingkang dados osi ing manah kula. Wonten sanes inggih menika seprono nganti seprene babar pisan kula niku mboten duwe kalungguhan. Panjenengan menika namung kendel kemawon. Panjenengan namung kendel kemawon kamangka kula niku adi panjenengan tunggal bapak tunggal ibu. Menika ingkang badhe kula antaraken wonten ngarsa panjenengan. Nanging sampun ngantos dados prenaning penggalih panjenengan. Jekas sunatanipun ing sekawit kula sampun matur kula legawa. Kula legawa. Nang menika kan panjenengan. Setunggal ingkang badhe kula suwun. Kula nyuwun bumi Panaraga menika. Dipun keparengaken menapa mboten? Posik to posik, Dimas. Yen upama aku iki mimpi wong jer nyatane pun kakang ora katembe mimpi. Ning bareng aku krungu aturmu kang mung seklimah mau kok rada kaget ati. Sira ngandharake lamun Siadi sak suwene iki nurantuk kalungkat. Mongko kanyatan kang gemelan wis padha ngawruti. Lamun Siadi kuwi go nglungguhi ana ing katemenggungan ing Karangreja kurangi apa. Dene kang kaping pindho ya. Sira motah kepengin bumi Panaraga, Siadi uga mangerteni.
pun kakang iki antuk palilakso wenang. Alang esti gawing Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo ing Praja Mataram kang supaya ngayomi siji Wanapura kang kaping pindho uga tlatah Ponorogo senadyan iku isih tlatah kang merdika. Mulane iku dadi tlatah kang merdika, dak men-men dak eman-eman. Besok lamun tekaning kerjaning jaman, mbok menawa ngantaraning Ponorogo lan Wanarejo bisa dadi sakembaran tuwuh ngrembaka. Lah yang siadi saiki njaluk kelungguhan ing Ponorogo. Ora jeneng pun kakang iki ngasorake marang siadi. Mung nyatane pun kakang dhewe urung nate ngrawuhi sira kuwi ngembat kapandhegan ing sak dhuwuring kadipaten munggah-munggah lagi katemenggungan. Kuwi bae sing akeh cicire ya. Lah yen to saiki Ponorogo ndak pasrahke marang kuwi. Persajan bae pun kakang durung bisa kastawa. Ngaten. Pranyoto menawi panjenengan menika tansah nyukengi napa ingkang dados warisanipun Bapak Sawardi. Iyuh, mboten dados menapa, mboten dados menapa. Jer kasunatanipun kula menika namung tiba ragil. Kula menika namung tiba ragil, kula menika tiba adi. Iyuh, mboten dados menapa. Kula inggih saged mangertosi wiwit saking pengendika panjenengan menika kok sajakipun mboten pitados nganggep kula menika wong sing bodho bali. Mboten dados menapa. Jer kasunatanipun pancen wiwit semanten ngantos dinten menika kula mboten ngetingalaken kaprigelan kula anggenipun ngimpun para kawula menika wit menapa. Babar pisan kula menika mboten panjenengan paringi kapitaya. Ya pilih ku ngatonke, pilih ku ngandake, pilih ku nduduhke. Nek babar pisan kula menika mboten angsal kapitayan saking panjenengan. Iki. Menawi katen bab bumi Ponorogo panjenengan cukengi mboten dados kaya menapa. Mboten dados kaya menapa. Namung kula nyuwun ijol. Larak ngono. Ngono kuwi adik tenang. Yen siadi kepengen lirune wujud apa Mas Pices Raja Grana kaya ana ing Kadipaten Wanapura bakal tak sokake marang siadi. Sira kok tahu menawi rembak Mas Pices Raja Grana menika mbok menawi panjenengane nggih mangertosi piyambak kula menika sampun cekak wiwit cilik ngantos dinten menika kula menika tansah kemul kamteh. Lah banjur apa Ji Mas? Menawi bumi Ponorogo mboten panjenengan paringaken kula nyuwun Atmaja putri panjenengan dadi bojo. Piye? Wakiling wong tuwa, wakiling bapak. Dadi wong atuamu dina sawang. Nanging nyatane wis nyangklak. Serawian tanganmu nganti nyandak dolaning pun kakak. Kowe ngandharake lamun ing ngarep bakal njaluk bumi Ponorogo. Ora kedhukun ndak lungake lah kok kowe malah munggah. Munggahe mestakaning pun kakang kowe kasta.
anggap wopo kowe kok nanti jaluk Atma Jagoyo ponak bakal mbok rengkuh dadi sisian di barang nopo mboten barang nopo mboten nganti tekan kukutin jaman ora bakal tak pareake kasto oh ngaten cuma dong tau weh cuma dong tau weh cek doani perang tak pantun karena popo kayak ucapku no kasto tak cabut bahasaku ngakak bikin sedulur saiki ora kudu ana tembung pas seduluran ing antarane Kastowo kelawan Debyo Nago. Kakang, aku kuwi tak terima-terimake. Ora duweni palungguhan apa-apa ning jer kasunatane. Merem mripat. Nyawang kahanan kang kaya mandi. Yo, ora dadi boyo pengopo. Nanging iki pungkasan. Cacing kowe tidak iso loket. Apa menaku? Aku menungso lumrah. Kok anggap aku iki wong ra ngerti apa-apa ning nyatane aku kroso, aku grati. Lho. Iki tak go kakak. Aku njaluk bumi pun negara itu. Aku njaluk anakmu ra itu. Lho. Lar dinyatakake, ora ponorogo, ora anakku. Dirut mung gas. Palung buahmu bakal tak jungkir. Acap acap kekasmu. Asuh. Mati. Kata sepuluh ini. Kurang nyonoran lo jebul nganti tekan semono pakar di ngadi. Kasto. Macam lo sobat. Ini mung saklek mungguing rapat lamun ora disirep yakti bakal besmi yang bisa kanti serono aris roripin meneng adikku si Kastowo ya wadini nganti bondo kalani purbo asiso ndak pasrahake marangku pikuten lalu katung lo nyum pamit jenduk pati nyum pamit rayet dong hati-hati sampun dados kersa panjenengan.
lola dosi nopo ingkang dados cah kawon. Ah!
aku iso tenan. Ya aku. Thank you.
Thank you.
kaya pialian. Blom. Urusane dhewe kok. Paling ngebaki dalan. Wis minggir. Nun sewu kok tak liwat jenengan men minggir. Ayo wis liwat wong dalan ambane sakmene kok bingung. Iki sing mesti sepedaan liwat dalan tengah kae iki. Ora kusik. Nggih saiki wae kok kusik pisan. Aku pilih rada awake dhewe kok ngono. Ha iya. Sing kudune njaluk dalan ki aku. Ora kowe. Aku mek wong loro. Aku wong akeh. Ayo kono. Ya wis. Silakan aja ngewu. Ali liwat. Nek mbaji takoni sik to Kang. Emoh. Nuwun sewu, Jeng. Malah kaya wong baris. Garing. Lada kena festival. Festival apa? Jadi lagi. Ora kok. Nuwun sewu, nitik saking ageman panjenengan menika piyayi luhur. Kowe durung padha wanung karo aku. Durung mesti pakan ape tuku ning Cirewinduwe opah. Punya sing pakan biasa ngono kae. Kartiyo aku iki pandhegane kadipaten ing Wonopuro. Kanjeng Adipati. Yo, pangapunten. Aku Adipati Bedya Nagara. Nggih. Ora kowe kuwi pancen kawula ning Wonopuro apa saka endi paramu? Nggih, kula menika kawula saking Wonopuro dusun Semanu. Semanu. Nggih. Oh, saka Semanu. Kowe wong loro iki bocah. Wong tuwa, wong tuwa kok bocah kuwi. Semene kok bocah iki ana kentekke beha. Tak sembuh piye isih bocah lah wong urung tukul kabeh ngono kok. Kene goblok setunggal-setunggal. Oh lha ra. Metik. Jenengmu sapa ki? Kula Kawer. Apa ya? Nggih. Apik banget jenenge. Apik bar dicet wingi. Oh lha. Kula banjur kuwi sing kula krama dah desa niki. Bumi. Ayo pantes jenenge krama. Iki wau agi jogging. Kok jogging? Lari-lari pagi mulo bareng ditutke andhane iki. Kowe iki ngece apa ngenyek apa kepiye? Lah kula bar paprangan nganti kaya ngene kok kira wong mlaku-mlaku kan. Riwenipun ketingal gembro bios. Bios aku dadaku nganti ampek iki. Asam urat nggone sae. Aja kaya gembro. Mesti kok gatel karo leloro lho. Ora nek sesek iki asam lambungmu nek munggah iso sesek ngono lho. Jane aku kira es kondo to Kang. Sampeyan iki nek lara iki aja oke-oke. Siji wae temonjo. Oh iya jane. Strok pisan ngono wis genah. Cetruk ya. Cetruk beri. Di kawer. Nggih, lakune kromo. Nggih. Aku iki kok ora sambat karo kawula iki ora. Ning sak nyatane aku iki senadyan adipati rumangsaku aku iki ya sekti. Ning dina iki aku kuwirangan. Amarga mentas Bandayuda kelawan adikku sing jenenge Kasto. Biasane iki rebutan warisan. Kok kowe ngerti? Sedulur niku nek cerah nanti ora eling nek ku sedulur. Enten sing jenenge mbokne dipurisake mon enten kok napa mrisane iki kakangan. Semua itu bisa terjadi. Oh iya. Teteh men. Oh, mbok menawa kira-kira rada mirip karo perkarane adikku Kastowo ku pancen kepengin njaluk kalungguhan ana ing Ponorogo. Lah, nanto ampus ngrai to, kan iki sesembane awake dhewe ya diwangi to, Kang. Awake iki mangan wulu wektu ing ndi kene mau? Wonopuro. Wonopuro ngombe banyu Wonopuro kok. Dadi iku ora mung kewajibane nayaka praja. Awake dhewe pinangka warga negara ing Wonopuro ku duweni kewajiban melu ndadaki bumi wetah getihe dhewe. Sapa meneh nek ora awake dhewe? Ora kusik. Kok sajake
Wis kloron kuwi apa pancen duwe kaprigelan prajuritan apa kepiye kok? Ya jane mboten ganti karo aku. Menapa ingkang saged mimpang Bondo Yudo menika kedah tiang-tiang yang sampun sinau kaprajuritan? Oh ya ora mesti sakjane. Rumus kuwi mesti bener lah. Kuwi sing nanggangi kowe ya. Heh. Sing nanggangi kowe. Wong tuwek kok kon cilaka. Kuwi nek pancen kowe sago sadyangku marang aku. Nggih. Sago. Ngene. Wadi obanane kuwi kathah mboten. Sopo? Ana. Nang sak panjenengan. Akeh. Loro cacahe mau satusan kok. Kowe iki marane ora kok anjir. Akeh kok. Dicincingi dhewe. Kira-kira mawon wong 100 ki piye. Nek aku njur meh dadi kecok mentah nang ngene. Ya sak sak bisa-bisa panjenengan ora sah melu-melu. Lah wong iki perkara aku kok ora melu-melu. Ning rak mung panjenengan sampun minta sira kalian kula kalian dhewe kula. Iya. Prajurit ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Kowe ora sah melu-melu. Kowe dhewe semangat iki. Kula ya ora melu-melu. Ora rampung perkarane. Ning ngono ora ora adi kula. Asrama iki mau. Adi kula niku tau nglangkai macan mati. Iki lha macan mati. Macan dilangkai iki nganti mati dilangkai adimu iki. Mboten matane mati terus dilangkai. Redaksine digawe ngoten lho. Dados panjenengan nyuwun sing matur kuwi nggih Kanjeng Adipati nyuwun sewu menawi dipun keparengaken dasaripun kula menika nggih kados pedamelan mbok bilih menika saged kangge jalaran kula ngayom wonten ngersa panjenengan kula sagah sabiyantu nggih nek itungane simbah dhisik oti noti opo nek luput mati nek kena mukti. Timbang kau udah punya mek super pendrek lo, rasis. Yo ni buat menawa, iki kan buka muljane aku kue kan. Yo, pokoknya, yo nak aku juga lah lagi sing mulio kue karo liane ki aku seneng. Yo, ya tak. Ini sing wigati kue. Itu sebenarnya keparang. Pendidikan pelatuni. Wah, aku sumintip. Ye ye. Makanya kue itu makanan. Makanya beda kecipratan putih. Wes tembangan. Yo.
wis mulai. Thank you.
sopo? Kae. Sopo? Tak nganyu dia. Kowe to kowe. Boten. Sulapan gimana? Mulane regani larang. Percaya aku percaya. Kromo kawer. Iya iya. Wena kok. Kurang koyo sak bayening menungso. Wah berarti kurang sak bayening menungso. Awak dari kebunggolongan demit kowe. Pengen dikoy. Tegese iki mbok menawa ki awake dhewe iki beda karo menungso liyane. Lah koyo kuwi. Bicara liyane umum ade ora umum berarti. Kesini ini, mung sak ngerti ku agak aneh mung desa kuwi ya iso isane iki mung macul kolak tani sak panunggalane. Lah kok iki ngadepi prajurit kang semono akeh mung kluwat lawe tangane lah kok saben nek iki kok padha kapracundang kae. Lah disepi kiri lungsi jalmotan kena ing imu. Dhuwur. Tegesi wuh. Tolong terangkan aku ya. Ini iso kondo ini kurang iso murah. Promo ini kok dadi sekti kaya ngunuk ini apa pancen kue yang ngajar? Boten. Wonten tiarane pun tiang sepuh. Apa? Ke wujud pun keris. Oh. Kiai jalak pamengkang kurungan. Jalak pamengkang kurungan. Dengan kok gue ujeng kok. Orang ini tegese piye kok keris kok kiai jalak pamengkang kurungan. Kurungan. Terusnya mana ibu nih cak? Yang jalak bisa mengkang kurungan, bablas. Menengahkan non sewu gandeng kat jempol adik gulo beriki lo nyun pamit rumiin kasih katayan dengan dusun. Arpun yang ngendi? Dusun udah sosialisasi. Sinasa sampun wae kawontenan sampun radi centrem. Ning masalah protokol kesehatan kedah dipun cepeng. Oh, sinasa sampun dipun vaksin. Jangan lengah, jangan lemah. Harus tetap kita ikut protokol kesehatan agar semua kita. Malah ditambahi tambahi bayare malah seneng aku jarang kawer karo bali nang. Aku tak beli sik. Iki urusane karo Kanjeng sapa kowe mung esita njenengan? Iki Kanjeng Adipati rasa borong wis. Amunku sing gedhe yo. Iki sami-sami bareng rene. Paring dawuh marang kowe mung gegandengan kowe wis bisa nyametake kadipaten
ing Wonokuro kalebu aku pribadi. Aku ora bisa ngucap panuwun sing kudu kepriye. Mung srana aku bakal menehi kanugrahan marang kowe, Kang. Amun nuwun sewu jeneng Dipati. Wontenipun kula menika sabiyantu mboten ngepinginaken ganjaran saking nandalem. Aku ngerti. Kaya ngene iki. Kados pundi? Pawongan sing ora garbi pamrih apa-apa. Anane mung suka tetulung marang sama samaning dumati. Kuwi sing kudu tinulak. Uga marang para pandeganing negara abdi lan nayaka praja kudu duwe kang kaya mangono kuwi. Wis sanajan padha kalah karo desa. Yo aku ngerti yen to kowe ora mamrih apa-apa. Mung iki mulunging penggalihku awit aku wis mbok slametke. Mula krama bakal ndak paringi bumi kang ing mau dadi wewengkone adikku si Kastawa saiki sesuwungan. Mula ketemenggungan ing Karangmaja bakal ndek wenehake marang kowe, kowe dadi tumenggung ing Karangmaja. Nggih, sanget ageng panuwun dene panjenengan dalem sampun paring kepucah dhateng Krama. Iya, ya ora dadi lho. Lah, mengko dhisik aku kok dadi lali. Kowe kuwi ndak sawang pancen isih bocah kanoman. Aku ora ngerti. Kowe kuwi sakjane kuwi pancen wis duwe bojo apa durung? Apa isih legan? Sing bloko lho, ora usah nganggo isin-isin. Yen bocah legan wis tekan akhiring dewasa kuwi wis pancen wis sak mestine kudu sambut silaning akrama. Ngono to. Nggih. Jadi pulau tu saya legan, dari saya legan, dari gada bujuk. Jadi tiwas kebenaran yang kau yang mampu. Keporokan ugrahane tak wimbui marang kowe. Kelungguan ing bumi Karangmaja lan uga sira bakal ndak paring triman. Atmajaku pawestri widaning sih bakal ndak kacangake dadi sisihamu. Kalau dipun pundut mantu, siap sendiko, sendiko. Le semawur iki kok le. Nggih. Kula tese Joko. Nggih, nggih tese Joko. Nggih. Ning rak kowe gelem to tak dadekne mantuku. Purun. Purun, nggih. Diwasaku pengen kowe ora. Yo, yo. Yen ngono ayo, tak kanthi ana ing kadipaten iki. Ana monggo kula derek. Thank you.
Monggo, Ndara. Monggo pinarak iki bar ora lega. Ayo, Jas. Lagi ngopo? Alam, iki mau nembe bahas kenteng iki mau. Nembe kenteng-kenteng iki mau. Kenteng-kenteng ngopo? Alah biasa kenteng iki. Lah kok wis digojekan iki opo pakaryane wis ora apa? Sampun. Opo coba? Iki coba dari Gunowo karo iki yo butuh dana silarono. Kanange bisa yo to. Ora butuh 500. Ya banjire pengrante mau no. Kan jarang nembung apa? Cukai. Cukai. Oh, cukai. Ape becek. Oke, kersane. Wis nomor ngerti sing diarani cukai kuwi wis ngerti. Nggih, capet-capet sampun saged sapi, Bro. Sik. Apa? Cukai niku lak tak jenenge pajak sing gunane niku nggih dhewe pembangunan negari ngoten. Aku iki seneng. Nek abiku wis mundak wawasane bisa ngerti sembarang apa wae. Nggih, tegese ora rugi. Nggih. Anggonku ndauli kowe dumunung ana ing katemungan karang rasa kene. Dasare aku ki ya wis dadi garwane diajeni tani. Sira ya ngono to diajeni. Nggih, Kak. Rasamu piye sakwise dadi garwane pun Kakak? Iwul ning saiki aku duwe kamuten ana ing Kadipaten. Sing boten to, Mas. Wong kula nika menawi tresna kalian tiyang kampung menika mboten mergo bandane. Namung ati paitane ya ngono ta, Mas. Padha kan kula nggih mboten. Dem, kula niku wonten iku. Gombal. Kok gombal iki to ngapusi. Sopo? Kok ngapusi? Iki dilamar tukang becak ora gelem lho. Ambung ati pawitane. Lho tenan kaya ngono lho, Ter. Wong tresno ki tukule saka jero ati lho. Lho mboten mesti saking mata barang. Lho tegese apa ya mong tresno ya apa ya merem. Maksud iki dari mata turun ke hati to. Lah iya, tegese lek saka mata sik. Lah iya, bener kowe no. Ha ya sok saka gompet barang. Kok iso saka gompet barang. Lah saiki nek ndek mata duwe ati, pendak dino ra nayani nggo apa? Realistis wae wong iki. Sangat bahasa. Lho piye to kowe iki? Sajake wis tau kegelan ngeten. Yo, siji kegelan loro ra bayu-bayu. Ning eta tak andani. Lho Mas aku yo ngono kuwi kok. Mboten kok. Kulo pancen larang kegade. Dadi nek ora bayu niku nggih lumrah. Eta umpama nek iki kowe ra kedisian, kowe ngomong aku karo aku terus nek tak tampa lho. Lah wong kowe tak tolak ben pira to, Bu? Karena wis dhuwit to sama kowe ngono kuwi tak blok mawon. Kulo nek gelem nampa niki alah. Mboten umpan jenengan. Wis ora umpan. Wong sak derajate aku iki arep nggayuh. Pangkatmu lho apa? Aja delok pangkat, Bro. Pangkat-pangkat ki mung sampiran. Derajat ki mung titipan. Ning nek kemampuan ki aku karo wong dhuwur ki ra kalah. Mosok to lho. Tuladane apa? Lah jenengan pengen apa? Pengen kawro soal nopo? Pajaknya tenanan saja. Kawro Jawa? Ampun no dikulo. Jawa alah Arab, Inggris menkulopan. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Assalamualaikum. Kedatuan. Sarat men paham kok. Kira-kira planet nih kulo bisa nanggapi kok. Mung Jawa. Saiki pemu kodo. Arab, Inggris. Inggris. Saiki bahasa Inggris bisa. Alah kuncine men kula cekel. Umukmu lho. Yo Tuan, aku bengal. Kowe kuwangan iki. Kowe iso opo kowe iki lho, Mbok? Enggak iso. Ya ya ya. Kancang, lha wong ndi? Eh. Senane kok.
Susu kene loro siji ya su. Oke, menawi ngersake su kalih onde wonten lho. Onde. Ala sing enak wijene iki, sing enak jeruk kacang ijo. Onde onde. Nek loro siji. Balik. Balik. Menawi bibar maem onde menika lak enten wijene digoreng kalih minyak. Menika kolektor. Kangge kredemaken madaran menika saenipun dahar ageng. Aku apa mi? Aku nak. Ini aku nak lurus sih cipta. Bareng lo, macam ni kan? Kalian di mana sih? Iya. Di posisi kita kan di mana? Ayo. Saya ingin berpura-pura sekembang. Kau berhari, kan?
bukti ngaku kami kubiar dia udah lari kan aku berdebat lah ya pak. Kali kau nak desa bodoh dan lekali pak. Wah denger dia pak aku mahu kau udah aku mau jadi bocah ni mas berotol tak ada ni. Wong wong desa saso pakanan sedoti wol mari basa. Aku ngerti. Aku arep wong desa aku wong cilik. Ning aku duwe harga diri, Pak. Ngalami malah koro-koro ning iki. Iki anakmu ya, Pak. Iki anakmu. Eh, sing ngukir jiwa ragane iki ya kuwi-kuwi. Kok dadi lali-lali kok piye to? Ora apa-apa aku mbok tampik ora apa-apa aku kaya wis tuwa erek apa lho. Eh, iki aja lali karena ndok aku baru mau sok di anak sedapan itu. Kok sok apa aku leh? Tenang. Eh, sing jenenge Bapak Edian ya kaya ngono kuwi. Aku dadi bojomu nganti duwe anak semene gedene. Aku tahu wani karo sampean. Eh? Wani aku ngancik sak dhuwuring tenggak. Amit sawu ya Pak, aku bojomu. Wani karo kowe ngene ora mergo wani karo bojo. Neng wani karo kelaku kamu sing kaya iblis iki. Ngeri ya? Monyet tanyet-tanyet. Nang padake padamu Pak. Ayo sing padak kok kaya wong desa padha wae sing nyawur. Aku minggat ora. Gelem minggat ora. Kosek. Aku kere. Aku ora ning kene. Ora mbok kon minggat aku minggat. Ngerti ra? Aku ora sudi ndedekoni dia kormu kok ngono. Musuh bojone goblok iki dipasange aku ngomong wong iso musuh bojone ora usah bojone kok ndak darane aku GR adikku tak kanyol-kanyolke dadi bojone ning aku seneng karo karaktermu bengiyan seneng yes ape ape mulo mulo kula aturaken menggunakan kesempatan dan kesempitan piyambai pun kados pikantuk pawatan kangge mundung adikku. Ya wis nek panjenengan itu kabeh itu gumantung atimu kok. Nek keputusanmu kaya ngono lan dheweke tak enggak supaya aja ganggu. Ning ngelingono wong tumindak ala karo liyan kuwi ora bedane wong mlinteng. Leh munarik saya adoh kenane banter ning balike ya saya Pak. Bye. Si jambul ngaku-ngaku garupane
kau anak cilik. Nek kamu duduk bojoku diajak. Jenengan ini nek ngendok mbok yo aja. Terus ora diakoni. Ora perkara ora diakoni ini jernyatane jambul kamu dudu anakku. Wong wadon kae mau ya dudu bojoku. Aku iki selegan, isih Joko Ting-ting. Niku wau enten wong wedok musul jenengan. Terus gawa anak. Bar kuwi sing ngakune masih garwane jenengan. Iki pon laporan pon kondo, cerita sing padha kali wau. Lah kok iso ngapusi niku? Mau wong cilik. Wong sing larat kepengin golek kamukten ya ngono kuwi carane. Kula kok cobriya. Jenengan ngakune jek legan. Ngakune tresnane mong tinggu aku tok. Ngakune setya tuku. Cepule ana sing nyusul kaya ngono kuwi. Wong wedok sinten to, Kamas? Sing gelem dimaru ki. Aku ora maru, Dik. Ora sawu cilik, ora sawu gedhe. Ati nek iki loro aku ya bisa mbayangke mau wong wedok matine loro banget mesti. Wis aja koyo ngono to jenengan. Perkara kuwi disidem bae ning bakune pun Kakang Tresno karo si Adi. Mboten. Ya. Kulo mboten sadar. Ora iso. Jenengan pun ngapusi jenengan iku pun apa kromo? Kromo! Pancen bener ngono kuwi apa? Kowe aja gawe-gawe lho. Mboten Rama, saestu menika kala wau dipunsusul kalian garwani pun kalian putrane. Nanging semono desa menika lho. Rama. Nggih. Dalem. Kok anakku diatur kang kaya ngono kuwi? Apa pancen bener? Nyuwun sewu, lara-lara iku ora ngaten. Kanjeng Dipati wonten tiyang dusun ingkang aku menawi bojo kula nanging widaning sih ngandharake lamun pawongan kuwi mau bojomu lan anakmu aku wae to Kang Mas nek pancen bener kuwi bojomu pancen kuwi anakmu supaya kuwo kesajan bae Boten dalem sewu Nuwun sewu. Ya kepriye? Estonipun. Nggih. Tadi bener kuwi bojomu lan anakku. Nggih, rumiyin. Kok rumiyin? Rumiyin piye kamu kondi? Lah kowe ora pisahan tegese kuwi isih bojomu tekan saiki ra ngono to. Namung kula sampun dados mantu nang dalem. Lho ya amarga kowe apos-apos. Dek semono, ndak kira kowe-kowe pancen wis isih legan. Kowe ndak takoni, kowe-kowe isih legan apa pancen wis anak bojo? Kowe kandha yang isih legan. Mula nggonmu mangsuli sajake rada ngenteni. Jebul kuwi apus promo karo aku ngono to. Apik. Apik tenan kowe kromo. Rumangsamu kowe-kowe sapa, eh? Lah kok ngantri kedadean kaya ngene. Upamane kuwi nek biyen ngaku pancen be anak bocor bakalan
ora bakalan kowe tak gek mantu. Namung kulo sampun tresno kalian tiyang menika, kulo tresno kalian putri Nandalem. Catane kae mau mbok ninggal. Romo. Lah kok apik temen pakartimu? Kowe jeneng bareng ngerti barang kang melok. Terus kowe kepengin milik. Saiki ngene. Kowe ora mung nglarani atine anakku sing dibane sik. Ning kowe wis mirang-mirangake kadipaten ing Wanapura kalebu luweh-luweh mirangake marang Dedya Nagara adipati ing kono. Kowe wis ngapusi nidaning sing ngapusi aku, ngapusi anak bojomu. Lan sing luwih jero kowe ngapusi awakmu dhewe. Romo. Lah kok nganti ana jroning kadipaten sing ana sakandhap pengayomanku. Sing tak ayomi sak suwene. Kebak kawibawan. Lah kok benjol tok kregeti. Kowe wis kregeti jrampak ana ing kadipaten kono. Romo. Ora pantes kowe dadi mantuku, ora pantes kowe dadi tumenggung. Ora pantes kowe dadi tumenggung ana ing Karangwaja. Dina iki mlumbang tumenggung tak kundhut, kowe tak pocot dadi tumenggung. Tak suwun. Lan rumakmu. Ora bakal aku menehi iki palilah. Kowe nerusake anggon sing sinisian kelawan anakku Sri Danesi. Dina iki kudu pepisahan lan kowe kudu minggat. Ayo nang desamu. Menapa mboten wonten pangapunten tumrap kula ngajeng dipati. Wis kowe gedhe. Dosa luput kok gembol. Ora ana pangapura tumraping krama. Awit kowe wis ngapusi aku. Menawi kersa nang dalem katen kula terima dipun pocet kalenggan kula dipati. Aja pati-pati sikilmu ngidak laladan kadipaten Wanapura meneh, Bro. Ingat to. Bacut-bacut gunungan Kang Sumpo. Kabeh mau mbok menawa pancen rumputing pun Rama. Lan aku jaluk pangap. Ayo, lerem dhisik. Wes. Wis sampeyan kok sing
ini. Iki ora cukup awal ide terus larut di dalam kesusahan. Secepatnya awal ide kudu move on. Jadi anakmu jangan semikir. Bul, mana bul? Sambat ngeleh, kan? Aku ya, oh. Cebur! Aku malah dianggap luput kan. Mula aku dipocot kandunganku,
aku tak balikan lagi. Kowe dipecat. Ah bodoh kowe. Kudune sing tok pecat ki adipatine. Sampeyan iki kok nek kandha ora ngono. Ngono ae, kok ora ngono piye? Sing tok pecat ki adipatine kuwi tetep entuk bojo ayu. Ora apa-apa, kowe njaluk ngapura karo aku. Jane ora njaluk ngapura aku mergo kowe ora luput banget karo aku. Aku ki mung kakangmu iki. Ning sing tok sawah. Bukaan cari ora. Ayatku tau pondasi ini ke orang tua. Jangan,
senior-senior di sini pondasi ini kuat, senajan undang orang gampang runtuh. Iki patuh bantu merapuwe tebusane emane kok anak muda. Iling dan iling, pelingku cici. Besok mana ada nganti milik genjong lali.